Sigra kang pala tumingal perang jambu samya ngedali lir tatet wileting gada dayu anggong manguncang niti benjang sangat dimijil bentang sangat dimidel adenya ngedali wata dita lagi wae nggonku macak baris lumaku anjok mring tanah Jawa kewapak wadyabala segelar semapan ketok yen to menggiyeng mripate menteleng kaya bandeng dadane melang-melang. Ngaku sapa kowe, Gus? Sadurunge kowe aku mangsuli apa kang dadi pitakunan mulih dhisik ngaku kowe kuwi sapa? Lan saka ngendi dangkam? Dalah. Lumah sosor basane warat. Apa abamu? Ya. Keset gede bali sinuwun Prabu Godha Kumara saka negara Tawang Gantungan. Pangkatku tumenggung. Aranku tumenggung Ngali Munawar. Tumenggung Ngali Munawar. Jenengku cilik Akang Minto. Apa Akang Minto sing kulino live TikTok kuwi? Ya. Sapa kowe, Gus? Manggala Yudha Dwarawati Satriya Suwala Bumi Harya Setyaki. Setyaki kowe. Iya, dasar kepara nyata. Kepranggul barisan saka Tawang Gantungan. Arep menyang endi? Aja takon wadine wong lumaku, hayo sumingkira bakal tanggul liwat ora kena. Kowe ora kena liwat laladan kene. Ora ana awar-awer. Janur kuning kang dadi pepalanging laku parat semekean. Sombong kowe, Mas. Ngandhaki yen ora ana awar-awer janur kuning mongko ndasing para wadyabala saka negara Tawang Gantungan. Nyepelekke kowe, Mas. Urung tau krungu kondange Harya Ngali Munawar. Tau tate mbedah kutha Mbayang Putri, Mas. Menungso dapur bangkamu sepiro? Warat ngantem ra omong-omong bocor cangkemku. Edian
Ketemu ora kowe? Karak kok dipepin, cara kok cah kene, Mas. Waduh, munyeng sirahku. Waduh. Mati aku. Waduh. Semrepet panonku barat. Waduh. Ya. Menungso ora kepel tangane wesi gligen. Ati aku. Ati aku. Edian. Waduh. Bodoh. Waduh. Wah. Ya. Oh. Kowe. Udo. Ati kowe. Ayo Melio. Ati kowe. Ati aku. Duh. Kowe. Ati aku. Edian. Waduh. Wah. Ya. Aku. Waduh. Edian. Ya palu wesi tangane. Aduh. Ati aku. Ati aku. Edian. Waduh, waduh, ya. Aku. Hati aku. Waduh. Waduh. Mundur, aku sing maju. Sawangi Patih Udawa Tumenggung Jaya Sentika. Mas, ati kowe. Ati aku. Ati aku.
Guri. Mati aku. Mati. Mundura prajurit saka pawang gantungan wasan kowe tambak merang sinabu banjir bandhang. Ayo Adipati Prajangga sing maju saeneng iki prajurit sumingkira. Wong tanah Jawa ibarat ngethoki pringaja sing lempeng-lempeng mok mili sing bengkong ayo ana parat. Padha pradane ya gebet. Sapa iki? Gatotkaca. Adipati Prajangga. Wedyan. Sankas tampanono tanganku. Tiar kowe. Ayo, Bro. Ngewake. Cah sirahmu kowe. Edian lemu tenan bocah saiki. Ya. Edian ngantek minger ndasku. Ya Edian iya ya kowe
padamu. Mati aku. Udah. Mati aku. Dia. Wah, set kayak tatit. Woi Patih Udawa kowe sapa Ditya Kala Puluntani Alon ger Sogi Mban Prabowo Prabowo Perbowo Buta kowe. Buta. Nggih, anu iya. Heeh. Piye? Buta kok ngendi? Saka negara Tawanggalungan. Jenengmu sapa? Namamu siapa? Ditya Kala Puluntani. Puluntani. Jenengmu Patih? Pangkatmu Patih kowe. Ayo, dina iki aja ngaruh biru wadyabala saka tanah Jawa. Kang bakal nindakake wajib nderekake Ratu Gustine Yanata Mandura kelawan Ratu Darawati. Ayo. Bali. Bali. Wataking prajurit timbang Bali wirang luwih becik Bali dadi madhang. Bagaimana? Bagaimana? Wataking prajurit timbang Bali wirang luwih becik Bali dadi madhang. Nyepelekke kantane Nata Mandura Prabu Baladewa kowe. Kaya lanang-lanang dhewe, kaya wani tilat apa siapang nego wis kliken. Kaya ning donya kowe ora ana wong sekti liyane mung kowe. Baladewa kowe ora tuku kondhake. Urung tuku kondhake Baladewa kowe. Rada adoh, Mas.
urung tau kondhangi Nata Mandura Prabu Baladewa banten-bantene tanah Jawa. Prabu Anamka Krasana Kusuma wali kita Wasi Jaladara. Nek wong manungsa kaya dapur, buta kaya dapur, mak lolo tungkak cangkemmu bongkok. Ayo. Cincing saweta iki Baladewane. Kurang gawan Bratya, kurang bala nyurana. Ampian kaya wong jala rebutun kaya menjangan mati ora-ora iki gile kurungku salomba sayuta para sauti wirid karing atiku. Ayo. Ampian kaya wong jala rebutun kaya aduh ketatap. Waduh. Ayo. Milio sing puk. Sirah apa sikil? Dada apa ngigir? Ah. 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 Hey. Ah. Ah. Ape. Ayo. Aja mingat Bontani. Nata Mandura Prabu Baladewa banten-bantene tanah Jawa lekaning atiku. Ayo. Ampian kaya wong jala rebutun kaya menjangan mati ora arane gege kelungku salomba. Sayuta wara sanyeweti wuril karing atiku. Cincing saweta iki Baladewane. Waduh. Hush. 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 Walah raga gondel ana nyawa sing kenceng. Rumangsaku wong tandang gawe perang kok kaya wong kesurupan lho. Tangane cangkeme sikile srakatan ngaplok ndugang jejeg ngidoni. Wah. Menungso rumangsaku kaya jajalanat ya. Para wadya tawang gantungan. Nusa Jawa ora kena sinangga miring. Mundur dhisik, mundur dhisik.